Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke Sentuh Channel. Oke guys, mau dikit cerita nih ya. Kemarin abis dikasih kenal pot corbi. Nih bentuknya kayak gini, yang slip on, tapi tipis modelnya, non merek. Nih, dan suaranya tak sepilkan, suaranya seperti ini guys. Oke, jadi rencana meh tak antar ke rumah Siwa Channel, binti bedilkan suaranya biar klokor-klokor. Ini tak packing. Nah, aku langsung cus stasiun beli tiket. Nah, ini tiketnya guys. Oke, dan langsung OTW stasiun Pasar Senen. Oke guys, kita lanjut perjalanan menuju Giri Tontro, Wonogiri, Jawa Tengah. Gone Siwa Channel. Omae Kidul Kelurahan. Ki aku tekan stasiun. Karena masih nunggu kereta, jadi kita duduk-duduk dulu, kita cari dudukan dulu. Nah, sambil nyawang-nyawang cewek lewat. Nah, ini. Tuh. Itu mama tuh. Oke, guys. Udah sampai di stasiun Solo Jebres. Nah, ini udah dijemput sama Pak E, jadi tinggal cus. Oke guys, hari ini tanggal 29 Desember 2023. Nah, program ngeterke knalpot ning gone Siwa Channel. Ayo dicus Pak E. Oke guys, wis tekan guys, pat ini saya cekrel. Yuk, keluar. Jadi saya ngurung ngerti dari Siwa Channel iki. Sampeng Kelurahan Giri Tontro. Pas. Bengkel yo ngene iki. Ayo digedor. Wah, tulisannya tutup rek. Tutup tetep tak gedor pokoknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki wonge lur. Tersangka. Tutup tapi garapan. Piye maksudnya iki? Yo tidak mau diganggu. Oh iya iya. Tapi tak ganggu iki lek. Oh iya. Aku ada saka Jakarta iki gawani. Gawani opo? Mbah iki opo? Telo. Bingkisan pokoke. Di unboxing kae. Yeah. Jadi aku ada tekan Jakarta. Ditakoni cah CB kono. Mas, ngendi omae? Wonogiri. Karo nggone Siwa Channel. Waduh, langsung ditembak. Etane aku ngomong ngono. Langsung didelok kenal potku. Kok elimen kenal pote? Ya iki bocah ora cetho iki. Iki dhewe anu apa malah aku koncone jare kowe. Mosok sedulure Siwa Channel kenal pote weli ngene. Hah, pokoke piye carane iki, Kang? Diedel-edel. Mbah diedel-edel apa diapa-apake gua brus kena. Oke, langsung dibuka. Guys. Kimbuh nalpot apa Kang? Gak roh aku. Pokoknya piye carane orang ngisi-ngisi ini ning kutha Jakarta iki. Padahal aku wis ngerti, tapi rekor-rekor ora ngerti kae. Gas. Wis tak buka Kangnya, jal dicekel sik telone. Lah iki jerone kok koyo ngene iki lho. Gembreng ningan. Kok gembreng di tekok-tekok ngene iki lho. Ya ampun, lah iki talang banyu no. Lah iki talang banyu koyo ngene do dituku. Ojo salahkan aku, ojo salahkan aku, Bos. Nggonku kok tak gua lho nang nggonku iki. Iki adiku iki, gak roh apa-apa. Ora apa-apa, tinggal perkenalan bae. Perkenalan ke depane, guys. Nek tuku sing rada modal sithik, ya Kang. Yo. Minimal ngene lho, minimale nggone Siwa Channel ngene iki. Minimal maksimal. Yo, apa jenenge merek Pajar Indah? Pajar Indah. FI, FI ya. FI atau merek NTD sing wah jauh-jauh to. Hah, iki apa gede tok? Lah iki kok gede tok, iki tipe jembreng. Aduh, pantesan kok bobote ra enek. Bobote ra enek sekilo iki. Tapi isih kena Kang. Wes pokoknya aku borong lah. Oke, siap. Yo. Oh,
direaksikan kok. Jos. Tekan, guys. Kayak di situ, lho lho lho. Tutup, tapi kok dang-dang-dang-dang kayak suaranya. Weh. Tutup ning dang-dang-dang-dang iki piye iki? Tahun baru, guys. Ayo ditutup kan. Kayak aja pakai waro ya. Iya, tahun baru kok dang-dang-dang-dang iki. Lah nyumpet mercan kok bengi lho. Aduh. Nyatanya rata duman tahun baru cah. Waduh wae tahun baru Aurora. Iki pesanan apa iki? Shopee apa apa? Shopee. Wah, berarti Shopee Jos. Yo, Shopee. TikTok bareng wis iso saiki wis enek neh. Yo, iya. Wis koyo keranjang kuning dan toko oranye diredikan. Gas. Iki spek piye iki? Gak apa? Spek langkah 1000 bayangan. 1000 bayangan. Mengerikan iki wis. Angel ngene. Langkah standar. Oh, sing kae wis rampung Kang kae. Wis. Wis rampung. Bangunan aku rampung. Rampung. Sak jos e. Wah. Unit piro? Dadi batalion. Wene aku batalion 1000 bayangan. Jakarta. Wah, iki sing takok berapa sap iki bersap-sap, guys. Sing genah suarane aja di ragukan. Aku wis saka Jakarta wae ngeleng rene kok. Jenenge Pak TNI wani perih ngiyung ini. Iya, genah. Kilikku paling gendeng iki pokoke. Konyol. Bengkel konyol. Iki arep leheran sing model cacing-cacing, cacingan. Bumbuman ya iso, standar ya iso. Endi ngono aku, Pak? Ngene. Iki. Yo. Oh, iki ngono aku wingi. Sing gembreng. Gembreng ya iso didatekne, tapi ngelu mending sing tuku sing NTD, Pajar Indah. Oke, yo. Yo sing penting ki suarane sih. Yo le ngekeki wong le Kang Masale. Nenek sing gelem kei aku meneh ora apa-apa sing luwe HP di upgrade rene. Heeh. Ya iki sing ketemu wingi ning nggon Jamda Jabar, guys. Masih sepele tapi tekan ngendi-ngendi iki. Pokoke wani mlanyet adoh. Wah, wani mlanyet adoh. Wani. Pokoke spek 1000 bayangan. Nek knalpot ngene iki apa jenenge, Kang? Kontesan kuwi. Waduh. Modele plumpung ini ya? Iya. Model 2024. 2024. Wah, jojo ki engko aku kegembosan ganti koyo ngono iki. Ya, pokoke minat langsung. Suarane piye? Klokor-klokor apa piye? Corbi bisa, ngebas ulem bisa. Oh, pokoke model knalpot ngene wae ya iso wae, tenang. Ya, ngene pun iso dadi klokor-klokor, iso dadi plir-plir ya iso. Bas-bas ya iso. Oke, guys. Kita sepilkan. Iki yo bahan mal-malane. Kowe iki ready kan selebor apa iki, Kang? Leo. Leo-leo e. Cak Jose nek anggo Leo. Iki ono knalpot ngene-ngene, nggo ember-ember yo enek Kang ya. Matic ada. Oh, Matic ada. Scorpio ada, Vixen ada. Oh, Scorpio ada. Vario Lite and Mac ada. Jangan ragu-ragu, guys. Stok di sini melimpah. Sing tenang, sing tenang. Gi gi gi. Sing clear-clearmu tutup ajaib iki jenenge tutup gaib ya iki, guys. Oke, leher-lehere. Oke. Arep leher apa enek? Tulisane apa Kang iki Begundal CB? Gal CB. Saja se. Pokoke iki tentang silit motor apa? Silit motor yo knalpot kuwi. Nggo ngentut kuwi wis enek kabeh ning kene, guys. Arnoto Rongko yo iso. Apa wae pokoke iso. Jenenge lek kuwi lek ajaib yo ngene iki lah. Jenenge tutupe ajaib. Sing duwe yo wong ajaib. Apa iso? Jos. Jangan lupa like dan komen. Di subscribe channelnya Siwo Channel, wes dong ngerti kabeh.